Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan ugi sedaya kanggo maksudipun kaya ngaten kautame. Luputipun pujo astana puji astana pringkersane Gusti Kang Purbaingrat. Minarya ikram saking Desa Karangpakel Mamedah. Ayem tentrem tansah pinayungan saking Gusti Kang Purbaingrat. Japur wejat Gusti Allah. Pilih rangkaian boten ari kelegaan siang ageng leluhur budaya sejati. Ingkang angka 3 dina perkara Ceritane dek wingi kae iki haus hiburan lur. Iki aku saka Sukoharjo Makmur, ado-ado neng Karangpakel nonton hiburan yaiku jadilan karo wayang kulit. Lah wayang kulit iki pas wanci bengi dan jadilane iki pas wanci awan. Iki bapak-bapak karo kangmas-kangmas sing paling ganteng-ganteng kece-kece lur, wis nggawa alat musik, ana sing nabuh kendang, terus bar kuwi ana sing nggawa keyboard barang kae lur. Iki pokoknya alat musiknya komplit banget lur. Dan acara iki lur kanggo bersih desa Karangpakel Terucuk sing genah kuwi lur wis dileksanake dek wingi kae. Gandeng aku ya saka wadoh ya saka Sukoharjo tekan rene lur. Iki ya tak lengke delok terus bar kuwi nonton tak syutinge karo dirimu kabeh. Penampilan sing pertama lur iki ana penampilan mbak-mbake sing paling cantik-cantik dan juga wis prepare wanci isuk nganti tekan awan lur. Dan iki lur terjadi niki sekitaran jam 1 awan dan iso taulake karo media kabeh sing do nonton nang kene iki lur. Iki ana masyarakat ya sing genah kuwi bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anak kuwi do nonton, ana sing lingguh, ana sing wadeg, terus bar kuwi ana ning sekitaran kene iki panggung lur. Lah iki mbake sing cantik-cantik wis mlebu season ya jadilan sing iki lur. Iki ana sekitaran 3 season lur. Dadi sing paling alusan yaitu ora nganggo rasukan banget season cewek ngene iki lur. Sing cantik-cantik iki lur iki memperkenalkan budaya reog nang tengah-tengah masyarakat sing genah. Lah iso taulake to lur masyarakat kae karo adik-adik kita dan juga masyarakat sekitaran Karangpakel iki do nonton upah banget lur. Dadi iki acarane ning lapangan Karangpakel ya lur. Dan nang kene iki lur iki acarane bersih dusun sing paling welter masamu. Wong Klaten bersinar pomo ora nonton jadilan ini koyone ora seru lur. Mergane apa? Tradisi jadilan reog iki lur iki wis mendunia alias ya wis dikenal mancanegara ngono kae lur. Dadi yen dirimu setahun sepisan ngerti bersih dusun ning Karangpakel iki kowe golek info nang rene nonton karo anak lan bojomu lur. Biasane lur nang kene iki para pedagang ya akeh banget mergane ya kuwi mau selain ana sing main jadilan koyo ngene iki ora menutup kemungkinan lur wong ki ya nonton jadilan ngene iki kadang ya kengelaan utawa langsung do tuku es kae lho es teh utawa yang lainnya lur. Jadi nang kene iki lur iki tak jujuke beberapa angle sing paling apik tenan nggo dirimu kabeh. Dadi mbak-mbak iki lur iki wis prepare jauh-jauh hari ketika iki lho jadilan iki terjadi lur. Dadi nang kene iki biyen ki nek saumpama aku pas diundang neng Karangpakel ngono kuwi aku iso lur iki pisan iki tok. Aku teko tak lebokno nang YouTube kuwi iki ben sampean kuwi ngerti budayane ya masyarakat Indonesia sing warna-warni lur. Nang kene iki lur iki goyangane utawa tariane mantep banget lur iki seumpama kowe melu lur maknai utawa kowe ngrasake tenan-tenan lur bakal ora eling alias apa rasukan lur. Dadi ora iso dienggo macem-macem lur tradisi jadilan sing koyo ngene iki lur. Terus iki lur iki ana season yaiku mas-mase iki. Mas-mase iki nggawa dom dawa ngono kae dicubles ning nggon pipine lur sing genahke ya medeni banget ulakno kuwi. Lah iki diringi karo musik ngono kae. Tur bar kuwi engko lur keliling nang nggone penonton-penonton lur kuwi terus do disaweri lur. Dan nang kene iki lur, iki sing genah to, ora ketinggalan wong sekitaran Karangpakel iki nek ana hiburan mesti do nonton. Ya modele seperti ini, penontonnya ana sing lingguh dadi ora nganyur wae nek pomone nonton iku tontonan berupa apa wae lur. Dadi
Alhamdulillah aku iso ngulatke perbedaan dari desa ke desa lur. Saka daerahku Cawas terus bar kuwi ning Karangpakel Trucuk kene iki Kali Kebu dan yang lainnya lur. Jadi iki sih mlebune sekitaran Trucuk ya lur. Terus nang kene iki lur aku ya izin karo iku para punggawa reog tak syuting tak nggo dokumentasi lebokke ning YouTube-ku. Alhamdulillah dikai nganu izin lur dan nang kene iki lur iki punggawa reog iki lagi nglebokke ya cara mon iki demit ning tubuhe nganu iki para peserta reog lur iki ora macem-macem acara koyo ngene iki sakral banget nek pomo kowe nonton lur wis ora eling lur paribasan kowe nonton kuwi to bakal jengat-jengat cara jantungmu berdebar-debar ngono kae lur dan nang kene iki lur ora mung ning Karangpakel tok dari neng daerah liyane Kali Kebu dan yang lainnya kuwi ya ana iki cara mono iki Jaran Kepang ini iki utawa ya Jatilan sing genah lur beda desa beda carane nang kene iki lur iki iso dingerteni karo dirimu kuwabeh iki gandeng aku ya nonton iki karo ya desak-desakan di tengah-tengah masyarakat ya to tanganku mau rada walwil ning kamera nang kene iki lur iki wis penonton karo penonton karo sing do main iki wis bersinergi banget mergane apa mesti do fokus ning nggon iki lur jatilane mas-mas sing goyang terus bar kuwi nari sing genah ora apa-apa ya lur aku wis gurtal gadul ngene iki nerangke karo dirimu kabeh sing genah nek pomo aku ngerti enek undangan ya saka seni budaya tari dan juga lainnya iki diinfoke karo aku bakal tak luruk tak syutingno karo dirimu kabeh aja ngasih pelit info ya lur seumpama aku nang endi wae pomo engko lewat ning desane sampean bakal tak syuting sing genah acara koyo ngene iki acara sakral tur ya kuwi mau esok nambahi kraketane para seniman sing genah seniman reog lur nang kene iki lur iki seni budaya masyarakat ki lagi digencar-gencarke tenan mergane gen esok neng mancanegara lur tur ya genah kaya hiburan seperti ini iki esok tak undang teko omahmu barang utawa neng desamu barang lur dadi yen saumpama kowe arep ngundang seni Jatilan reog ngomong karo aku kok tak keke salah satu krune neng Karangpakel iki utawa kanca-kancaku seni budaya reog ya to undang teko desane sampean kabeh. Dadi aja mumet-mumet lur, pomo arep ngibur masyarakate sampean ki. Ya paribasan sampean ngeki rejeki karo kanca-kanca seni tari budaya reog kaya ngene iki kan ya wis patute to lur yang sing genah ki nek pomo ngundang kuwi ora larang-larang banget tok lur. Dadi acara kaya ngene iki lur, biyen ki mesti dilaksanake ya pas hari raya tok. Tapi nek saiki lur ora lur, iki ya kadang kala ki pas bersih desa ngono kae dilaksanake lur. Mergane on dinggo hibur masyarakat ki nggawa maneka cara lur sing genah. Ora ya macem-macem yen pomo dirimu kuwi ngerti video kaya ngene iki nek apike modele seperti ini aja terus dihujat ya lur. Mergane wong ki keyakinane dhewe-dhewe nek nggon seni budaya. Nah, seumpama dirimu kuwi arep menghujat awas roh aku to jewer kupingmu pediot ngono lur. Sing genah ki to lur, aku saumpama dolan istilah iki nyuting budaya ngene iki wis paling seneng banget mergane apa karya masyarakat kuwi ya direwangi ora turu latihan ngene iki nganti jam 12 bengi nganti jam 1 bengi ngantian lur. Dadi nek saumpama ngerti Jatilan ngene iki terjadi ya aku seneng banget no lur. Mergane awake dhewe ora iso ngelakoni tur mas-mas iki ya latihane mesti seru ya toh seru ki dicampur karo dukungane bapak ibune plus ya masyarakate Karangpakel kene lur. Sing genah lur iki dusun Karangpakel lagi ngenekke ya kuwi bersih desa ditambah meneh saka esuk nganti tekan bengi lur. Tekan bengine kuwi ditutup nganggo wayang kulit. Lah iki lho sing tradisi isih dijalani nganti sak yaene lur. Paribasan dirimu kuwi wis seneng
saka nggon seni budayane wong Klaten lur, do tampil kabeh absen nang nggon videoku iki. Wis ora menutup kemungkinan awake dhewe kudu ngujengi iki lho, cara mono seni budaya sing apike kaya ngene iki. Dadi nek saumpama dirimu kuwi wis nonton video sing apik kaya ngene iki, aku njaluk tulung di-subscribe, di-follow bene akun media sosialku iki to tambah penontone lur, sing genah iso dienggo menghibur dirimu kabeh. Tur ya kuwi lur, aku ya wis janji to lur, umpama dirimu kuwi engko nonton ya salah satu videoku sing wis beredar neng tengah-tengah masyarakat yaiku empuh kuwi nang nggon ngendi ngono kuwi to bakal tak kei hadiah lur, berupa apa? Berupa jaket. Dadi ya dirimu nonton videoku iki gen iso dienggo referensi pomo awake dhewe duwe seni budaya kuwi wajib dijaga dan juga dilestarikan. Dadi ora terus dihujat, ora terus di udani nganggo kata-kata kotor ngono kae lho lur. Ulana kae penonton sing paling welter neng iki kota Klaten bersinar terutama neng daerah Karangpakel beliau-beliau do nonton ngasih lingguh tertib dan ora cara mono ki rewel lur. Wis meneng bar kuwi to lur ngelak ya do tuku ngombe dhewe-dhewe. Iki lho contoh beliau-beliau sing genah ki iso dienggo desa-desa liyane. Dadi nek saumpama nonton tontonan kuwi ora nganyur wae, ngadeg ngono kuwi lho. Dadi iso nganu apa? Iso dienggo contoh lur. Dan iki lur pemaine Jadilan wis kaya ngene iki to rasane wis kemut-kemut tenan. Masane iki nahan awak kuwi wis kaya ora terkendali lur. Dan nang kene iki lur, iki biasane yen biyen kae aku nonton neng daerah iki lho Gunung Gajah to. Iki masih lagi nggawa iku lho lur sing genah ki babi. Babi iki di enam ya nganggo gedhek barang tapi engko dienggo nari barang lur. Tapi ya kuwi mau lur, iki jaran kepang utawa wujud jaran dan wujud babi sing wis dienam iki lur. Iki mistis banget lur, marai jengat-jengat ning ati nek kowe pengen ngerti. Dadi iki wis ana kaya ya cara mono ki ruwe dhewe utawa kuwi lho lur sing genah ki kodame lur. Pomo nggawa kuwi to lur engko joget ngono kuwi to wis dijamin. Dadi wong ki perasaane wis ora eling lur. Dadi nek saumpama dirimu wis nonton Jadilan kaya ngene iki, ya sing tak jaluk kuwi kudu ngati-ati mergane apa? Saumpama kowe nonton ya to, pikiranmu iki sing kudu los tur ya aja ngasih ngelamun nang nggon pandangan. Iki ngwasi dipecuti yo ngene iki dienggo nggugah ya para roh sekitaran iki lho lur lapangan Karangpakel iki lur sing genah lulakno kae. Kalian gambarane babi to lur sing digawa Mas kae lur. Iki paling sakral banget lur. Dadi yen kowe ngerti ya Jadilan koyo ngene iki meh arep mirip-mirip karo nang sekitaran iki Gunung Gajah, tapi Gunung Gajah yo ekstrim banget. Sesuk tak syutingno karo dirimu kabeh. Pokoke aku urung entuk nganu undangan kok. So nek pomone entuk undangan ning Gunung Gajah tak syutingno lur. Iki pokoke yo ora kalah banget lur. Sing genah nang kene iki lho ning nggon Karangpakel iki. Iki Jadilan iki do dijaga banget dan ana pentolane. Matur nuwun ya lur. Salam